lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken kula menika Mbah Kipli, salah setunggaling rombongan saking Seni Barong Sidoasih ingkang dipun pimpin Bapak Mintarno ingkang pidalem wonten ing Bundu. Nalika rumiyin Sidoasih manggen wonten ing Karanggondang, tempatipun wonten ing sawetanipun Peken Tawar menika ngene Mbah Jajo Swargi, tapi sakmenika sampun pindah wonten ing Bundu. Ngoten Pak Bunggih, kula ten mriki nggih mboten piyambakan, kula nggadahi rencang kalih nggih menika putu kula si Bodong mangkene meten nggih ampun do kaget. Amargi bocah menika nggih petakilan, pecicisan, wong namine mawon Taji Bodong. Ngaten. Ingkang setunggal malih nggih menika Mbarangga. Gulune sing modhat-modhat nika piyantune nggih ageng. Mboten kados kula menika kuntet. Ngaten Pak Bu. Ayo dong, metu dong, wis dinteni wong akeh lho dong. Ayo dong, yo. Keren jas. Wah, kamu gucer-gucer kayak wong kae, Pak. Wong di. Kayak wong di. Iku kono ra ketok iki. Lah iya. Dia mangkat rene mau kesasar ta ora dong? Mbak, aku numpak. Numpak apa ya? Pikire dhisik. Aku lali ya. Kancamu wong abane do kesasar kabeh, senloke jarin ora iso tepat. Kuwi mergo apa ya, Dong? Aku mbok aku bingung kok. Heeh. Kowe ngomong-ngomong iki wis di KTP ta durung, Dong? Wis Pak, aku ke KTP 8. Wah, tapi KTP sapi jalan kudus pokoknya kewan kabeh, Pak. Cek penting aku bahagia, Pak. Bahagia wis sak bahagiane ya, Dong. Kowe tak elekno, Dong. Nek misale durung duwe KTP, nek foto kuwi sing ganteng, Dong. Aja nganti foto elek. Aku mesti malu karo Pak De. Kowe ngerti ta ora, Dong? Foto KTP nek elek kowe kok gelo. Amarga KTP kuwi ya saumur hidup.
Ora terima setahun 2 tahun ganti. Ngono dong. Asyik. Aku jadi malu ya Pak. Ora usah malu-malu. Sing nonton ya boleh dhewe kabeh. Ya tanggane dhewe. Kowe diundang ciwi-ciwi ndur panggung nganten lho, Dong. Ora ono Pak. Ika lho. Alah gayane. Alah. Alah lebay. Aku udah ciwi-ciwi Pak. Nah iya. Tapi anak ibu aku malu. Iki anak bapak. Aku pengen mantu ya Bu. Ngarepmu wedi lho, Dong. Bocah ngarepmu wedi, Dong. Lah iya. Aku semangat. Malah wedi. Nah iya. Ayo. Iki baroko malah ra sida metu, Dong. Wonge malah dong nonton dangdut. Kurang ajar. Aneh Pak. Ya juga tenan, Dong. Aku taruh juga tamu, Dong. Juga sing apik ya, Dong. Apa golek cewek malah kok penjoget ya Pak. Iya. Juga sih. Para muridi kae. Iku bocil iku pelayan kepiye anak kowe. Wes, ora usah lebih ta, Dong. Aku tawar mati keren kok sawalan. Sini aku tak ketemu asta. Saweran memang boleh. Ye, menika putu kula si Badang, Pak Bu. Bocah sing diablek dhewe. Iya wis ngono kuwi nek iso ndelok. Wis pecicisan lho era. Kadang kowe adon ngene pae-pae wis makno nampa, ngene pae-pae tampa. Oh, berarti tawar Pak. Ngantane mau jemelat ta wis turu to? Iki. Aduh, dek alam pikir gue ya Bu, biar tak iki. Kene, pikirmu kene. Aku tolong. Bocah kaya pecicisan. Aku pengen mantu ya dek, aku cari ngomong ganteng, aku cok tower dek. Percaya nek kowe ganteng, Dong. Ora emu ora ana tunggale, wis raimu kotak, ndasmu gedhi. Udelmu ya semono dawane. Udelmu dingerane kaya pedhot kaya molasno tenan ndi, sampe kapano. Ora cakep kae, Pak. Ha iya. Wis sabu molas carane kae. Malah ngejak jenubah ya datang kowe iki. Rodok terus pokoknya. Aduh, aku kesering pompa. Ayo, ora gelem delok. Kalau awak bapak aku ganteng apa? Wis rambutmu aluncung. Jadi malu. Jare ganteng kalau malah malu ngopo? Jadi bapak aku ganteng. Lah iya. Aku pengen mantu sih Pak. Ayo mulai, anak muda wayu. Aksinya. Justru muni dipek mantu kawe siap ngopo? Dong, Siap. Dong. Kalau perawan nih kalau perawan kayak. Dewean nome jol kae lho, dewean kae lho. Dede nabrak kori yo. Lho malah mlayu. Oi. Aduh, tolong. Iya.
mulane wong undur aja pecicisan. Aku ora jarak gede, sampe 1000. Aduh. Sekolahane Pak. Kok simok tendangi. Wis rene wis mbagi pli kene, joget bareng kene. Ayo joget sing apik dong. Engko lati sabar Pak Di meneh dong. Yo. Ora sida muni. Iya. Tapi yang baik itu kan aku itu nasib pupil yo. Kira mau takoni sing nyawel kowe mau ndelok lagu ta ora? Nek gemah tampa nek kok gegem wae iku. Aku lali ya, Pak. Ah iya, mau cerita ditakoni ngesake lagu napa Mas Tabu ngono. Iku aja motorno iku wong pasar Bekasri. Aja ya mas kon joget terus nek kene kok. Padha bugawe ini sidang. Kono ya bugawe awakmu ya bugawe. Aku teko sampeyan yo Pak gugur kowe ya tak gelem terus soces lho. Heeh. Lah bungane apa geraya ayam terus sih. Oke, pengelabui yo Bang, ketemu kita ini. Iya. Ayo dong yuk, balik dong yuk. Jangan macan barang lu dong, lebune ya wis mepet. Bocil ya, selingkuh. Bocil lu mana? Paling itu mau kangge Pak Dwi Sampurno adalah Ibu. Rene adil, bocil limbah berapa aku? Ibu sinten Rek? Rene, Ibu Astuti. Mugi-mugi mangke dalu pas hajate mugi kaparingan terang, kaparingan kata rezekine tebe ing sambikala ngoten ya. Ngono ya anu dong. Iya, Pak. Nek malam hari ini bahagia. dijak ngomong ora dirungokno. Mugi yen ana sekolah saka kulon, mugi dibalekno mengulon, ana saka wetan mugi dibalekno mengetan. Ana saka kidul mugi dibalekno mengidul, ana saka lor mugi dibalekno mengalor. Ana saka dhuwur mugi dibalekno mendhuwur, ana saka ngisor mugi dibalekno mengisor, amblesa bumi sapitu lan ora muncul meneh ya reng sengkolane. Mugi kaparingan selamat lancar kata rezekine ngono ya dong. Nggih Pak. Wis ayo dong balik sik dong.
wis ra usah balik. Cek ana sing kari apa meneh. Aku lali aku malah piye ya wis kudu jokan malam balik. Iya. Kowe ape pamitan mbek ciwi-ciwi ngarep panggung nganten kata piye. Ciwi asik. Kalian megal. Jare bapak ibu aku kowe disetujoni wis tak gaweke almari. Heeh. Telu. Mogano vario to ora. Tak kono vario kok bapak midul. Varione pamitul ciri-ciri kae itu. Iya, Pak. Pesawat sak wonge. Bola pesawat sak rombonge sisane isine rekor-rekor. Aku iki semangat apa boleh mulai aku tak pamitan dhisik ya. Salim IBS. Aku tak mandak dhisik ya yang. Masih cah. Terus itu salim lewat dengan melayu piye? Aku sayang Siti ae aku bisa bapak kok. Tapi kamu matur tangannya piye Mas Dawa ngono. Selfie dhisik. Wais. Cekrik. Cekrik. Oh, kameranya mati ya, Dong. Aku tak pamitan dhisik ya bapak ibu saudara-saudari. Iya, Musik.